Ruhin misalnya nak Mustafa rapas contoh iki. Ruhin di pembantu mecahno piring ngamuk. Tak goblok piring kok dipecahno. Mergo elek cara ayu ora ngarah dah. Berarti diamuke krana mecahno piring mbok krana elek. Paham? Gak jawab kan? Mesti krana elek. Nah, saiki Mustafa janjian mbek Ruhin. Terus Mustafa nyulayani janji Ruhin ngamuk. Mustafa geblek janji ra tepat waktu. Karena nyulayani janji kan? Nah, sakjane ora mergo Ruhin gak diutang Mustafa. Andai kan Mustafa nyulayani janji tapi Ruhin diutang Mustafa, wani gak ngamuk wong sing ngutangi. Tetep nyulayani janji. Berarti ngamuknya karena nyulayani janji plus gak diutang. Iso kowe ngamuk wong sing kowe diutang. Oh, mboten napa-napa. Jadi wong ngamuk wong nyulayani janji siji ra diutang, ora gurune, ora yang berjasa. Cuma kita ngomongnya saja, wah aku paling gak seneng nek disolani janji. Mesti catatannya sing nyulayani janji gak wong ayu, gak gurune, gak diutang. Nah itu ilmu, ternyata setelah diingatkan gitu Ibrahim baru sadar. Ternyata kita gedeng maksiat itu mergo plus itu ndak keluarga kita. Coba kalau keluarga kita. Mesti astagfirullah Gusti, jenengan sepurane sing ageng mesti ngono. Berhubung wong liya, oh cang ngono tabrak truk. Lah wedok patokan cekak dalu-dalu, sepeda diblayer. Mesti gitu. Nah sekarang pertanyaan saya, gedeng maksiat itu gedeng plus ra keluargamu. Pemene misalnya semua ayu, sing mulai temo jule ketemu Ruhin gelem. Lah kita ngamuk. Oh, tak takut kan ora bingung ngono. Oh, nobatno Gus berjuang ngene iki. Malah panjang sejarahnya. Lah iku manusa, sak pinter-pintere manusa nek ana pembanding, akhirnya Nabi Ibrahim sadar. Piye aku semangat maksudno iku mergo anak. Umpama anakku yo pikir buktine Nabi Nuh. Ketika wong kafir tenggelam dekne tenang ae. Bareng waya anake tenggelam, tetep bengok-bengok. Innabni min ahli wa inna wa'dakal haqq. Gusti sebuti to anak kula melok tenggelam jare jenengan nyelametno keluarga kula. Padahal sing kafir-kafir tenggelam sing ra anake tenang ae. Bareng anake obong-obong tetep bapak aja. Ngawur. Wes saiki sadar Mas, kowe gedeng ambek Ruhin perkara apa? Perkara nyunani janji ta perkara kira utang. Ora diutang. Iya iku pentinge ngaji. Dadi wong kudu napa pembanding. Nggih gak ada napa pembanding. Mulane wabiditi tatabayyanul asya. Mulane terus Allah nerangno Nabi Ibrahim ngene lho mung maksiat iku ana telu. Kemungkinane ngadepi aku telu. Mungkin dekne tuane tobat. Lah rom saiki urung tobat. Iso wae tak catet wong iku sok ben apik. Kan yo mungkin sing saiki mbok anggap maksiat jebule ning catetane Allah sok ben apik tobat. Sing saiki kowe taat iso wae catetanem suul khotimah. Kowe kan yo ora ora. Mane aja pede nemen-nemen. Suwe ping maksiat ya suwe ping tapi ora usah pede. Muni sementara kowe maksiat. Terus sing roh sampean sapa? Mulane kita ya taat sementara, mereka iso wae maksiat. Nah, kita sama-sama berharap sing taat abadi, sing maksiat lerek. Isane berharap la alam. Mulane Quran ya la allahum yarjiun, la allahum yahtadun nak menawa. Menyen manusa isine mau